dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene, ning ra ono nyatane. Dadi lawan politik Orde Baru, dadi korban ambisi reformis palsu. Najan cacat netramu nanging ngerti batinmu, ngendi kucing ngendi asu. LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Najan cacat netramu nanging ngerti batinmu, ngendi kucing ngendi asu. LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Kelingan welingmu sing prasaja. Aku